hubungane karo wong wedok aja meneh kok berkorban. Ngalah kuwi lho ora gelem. Sulit. Makane diapa-apakno panggah wong lanang sing harus berkorban. Wong wedok gelem njaluk sepuro ae pas riyaya. Kuwi nganggo nangis. Sesuk wis ngejak geger meneh. Dong ora? Ngerti ora? Masuk. Manggolo Putro Jordan Bro, terima kasih matur sembah nuwun. Hari ini dan seterusnya aku akan terus mencintaimu layaknya kamu sebagai seorang bidadari. Janji tresno disaksani lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada bukan karena perasaanku sudah hilang, tapi karena ada orang lain yang lebih membutuhkan, dan dia juga butuh orang itu. Mengalah untuk menang. Janji tresno disaksani rembulan ing wayah
tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambahi atiku jiwa nemas tentremno atimu aku satya ngenteni sliramu bungaku bisa ketemu tresno suci manggi ora jangan pernah menyesal jika kamu jadi yang kedua. Lebih baik jadi yang kedua tapi diutamakan daripada jadi yang pertama tapi diduakan. Jongkora janji tresno disekseni hubungin wayah dibutuh neto masuk yo prai ayo goyah wong ayu ojo sira nelongso aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambahi atiku jiwa yaw nemas tentremno atimu aku satya ngenteni sliramu bungaku iso ketemu tresno suci manggi ora ayu tresno suci manggi ora ayu. Hidup cuma sekali, jadilah yang pahit yang orang tidak disukai tapi bisa menyembuhkan daripada kamu berperan sebagai pemanis tapi ujung-ujungnya juga menyakitkan. Masuk.
Yo ready. Aji mumpung. Ya. Ini spesial untuk saudara-saudaraku yang masih menjalani hubungan dalam kondisi baik-baik saja, dan untuk yang LDRan, yang lagi LDRan sing sabar ya. Mergo pacaran liwat LDRan kuwi ibarat iki hotspot karo wifi. Kamu tahu kenapa? Kalau dekat, dia akan tersambung. Tapi kalau lagi jauh, dia pasti akan mencari perangkat yang lain. Dong Bora, LDR ini ngono kuwi. Teruntuk yang semuanya lagi LDR-an, hati-hati. Mergo hubungan liwat LDR-an kuwi resikone ya dhuwur. Mungkin di sini kamu takut merasa kehilangan, tapi kamu tidak tahu kenapa. Mungkin dia di sana takut karena ketahuan. Hey! Aku suwering kuwi. Katam. Bolak-balik konangan kok. Panggolo Buto, Juru dan Bro, terima kasih matur sembah nuwun. Untuk rekan-rekan YouTuber, terima kasih luar biasa. Kita tetap memberikan yang terbaik spesial untuk masyarakat Dusun Jemben. Sayangku sing ayu dhewe urung napa bakal tak usahake, ibarate saisi bumi nggo kowe. Sing tenang ojo kuwatir, sayangku neng kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Bungaku tembus tekan kayangan, krungu suaramu, suara tangismu. Ora bakal cukup lautan mangsi, mungkir endah ayumu kaya widodari. Mungkin iso entah emunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Sing tenang ojo kuwatir, sayangku neng kowe
tak omongi. Nek chattingan karo cah wedok, aja gawe ati, tapi gawe jempolan. Jadi nek chatmu ora dibales, ditelepon ora diangkat, sing lara iki jempolamu dudu atimu. Dong ora. Carilah kebahagiaanmu sendiri tanpa merusak kebahagiaan orang lain. Dong pora. Nek gak dong besok gawa gula bubuk ning omahe kakek, ya. Nggih, monggo. Ora apa-apa. Ora usah kesusu, sing penting cepet. Monggo Mbak Yeni menika wonten dipun awaken Presiden kondang. Wonten Mbak Yeni Anggraini ugi wonten Mbak Lela Susanti. Bu aku jenenge wong angger to jeplak. Tapi biasanya malah viral biasanya. Oh nggih. Oh diganti biyen Lela Sumarno. Sopo nek? Dianggap aja padang bulan ya. Dan perlu terima kasih Pak Semadawat luar biasa. Jepit Prabowo kita goyang bro. Ada Mas Yuda, terima kasih Pak Semadawat Mas Bidi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Can
lakon tembang-tembang dangdut iki campur sari nembe kemawon paripurna. Wedal sampun siang didiwanjinipun. Manggala Putra Juru dan Pro ngregakaken swasana sedekah bumi utawi bersih dusun Jeben Desa Sanggrahan Kecamatan Prambon khususipun wonten lingkup RT Sedoso RW 3 matur nuwun kanthi pakurmatan ingkang dipunaturaken boten kata lupen salam hormat kagem sedaya perangkat desa ingkang tansah kinurmatan Bapak Ibu Mas-mas panitia penyelenggara matur sembah nuwun kanthi pakurmatan ingkang dipunaturaken Didiwanjinipun Manggala Putra atur pantipur pasugatan ingkang mongko kalih inggih menika pasugatan kanthi nambakan kuda kepang celeng srenggi ingkang dipunaturaken dening Perkadang Mitra sami ingkang sami mundha yuswanipun saking paguyuban ngaturaken sugeng siang sugeng pinarak kanthi sekeca sugeng a mirsani sumangga Busana sesepuh adat Jawi amun dimultikaning pedhot kanganan dipedhot sama timang sabucam jambi gedene Prisam Bomo Sigrohan Ibalipun Kadang Putra Wago